tak lela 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 ledo juk meneng yo pinter nangis anakku kang ayu rupane yen nangis mundhak ilang ayune
Mbak Bayan monggo pinarak mriki. Tahun lawase ono kene ngenteni tekane kantuanku nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Spesial kanggo Mas Sadimin. Nggih, kagem Mas Pak Sadimin. Pak Sadimin kanca sekolah. Kanca sekolah? Iya, zaman SMP. Lho jenengane sekolahe teng pundi nek teko kene iki, Pak? Lah kan piyai Mbak Kramat terus pindah kene. Oh alah, nggih nggih nggih. Yo. Nganti kadewa ing mimpi delang-delang sliramu wis tekan nanging ati dadi delang tak geleki sliramu ra Untuk tahun lawase ono kene ngenteni tekane kantuanku nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Pak RT, Pak RW, Mas Bayan Mario,
wargane nek arep digawe kepening senengan cukup lenengane Pak Bayan wis kanca dhewe tur yo wilayahe Karanganyar ya to. Ning aja lali nganggo MC apa ora ya? MC-ne Tomo. Ya. Nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko nanging ati dadi gelo tak golek sliramu ra ono. Ya. Bakwan. Udah mar wonten juron cukup midhangetaken Ayo yo. Mbah Broto wonten ing juron Pak Reben Mas Blonot wonten Bendosari Mas Dipo Pak Deratno wonten ing Patih Mabang Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah monggo Ibu Pangedi Busana mobilnya kepareng dadi santun Busana terus sumanggaken monggo mawi jumang kemawon Aku lewat tembang kangen muga bisa dadi tambah kangen iki nandang kuyung rino wengi Guntur Laras Bapak Haji Sumardi. Pangadi Busana Piligi mobilnya kepareng dadi santun Busana terus sumanggaken monggo kangge gimene wanci lebih cepat lebih baik lewat tembengan iki wujud katresnanku Guntur Laras media pro video syuting jroning uripku yen ora ana siramu sumilire angin tansah tetap
pancen wis ra ngerti sak tenane aku mongkon sesetiran ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Matur nuwun nggih Jeng saking Nggih. tenung gremet ra iso nyanyi. Deurel. Punten leres. Pak Sri Membo, Mas Wagito Kalimantan, Pak Gianto untuk Pondok, ugi wonten Australia, Mas Bagong Cangkong, Pak Karno Jatipuro, janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kesing ati iki papujan tineng ngendi dong manis sing tak anti-anti. Mas Hendri Pripun wong ayu? gendong Ora kuat aku nek gendong. Iyo. bagus aja sirane langsa Eka. aku teka gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa kamas tentrem atimu aku setia ngenteni siramu bisa ketemu tresno suci manggiwa rahayu. Punten leres. Asik. Media Pro Video Syuting NPS Audio Mas Hendri. Hai. Ayo yo janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kesing ati iki babu janatine ngendi dawuh manis kang tak anti-anti.
Nani lo mas. Tenan wong ayu. Seliraku marang seliramu ibaratnya kayak gunung laut. Semoga Wong bagus aja sirane langsa. Aku teko gendang tresno. Ya Mas Didi, Larangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa. Oke Mbak Tri wonten ing Kalimantan Bunda Tri. Tresno atimu aku setia ngenteni sliramu. Bisa ketemu Tresno suci manggiyo rahayu. Tresno suci manggiyo rahayu. Terima kasih. Matur suwun. matur